Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Affan bin Muslim, haddatsana Hammad bin Salamah, haddatsana Sabitun an Anas bin an Ibnu Mas'ud. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala akhiruman utawi akhire wong yadkhulu kang mlebu sapa man al-jannata ing swarga. Iku rajulun iku wong lanang. Yamsi kang bahwa mongko te rajul ku yamsi ku mlaku sapa rajul, iso berjalan sapa rajul marrotan ing siji tempo. Wayak bulan ngesot sapa rajul marrotan ing tempo sing liya. Watas fa'uhun lan dilati utawa napa mengenai hu ing rajul apa anaru neraka marrotan ing dalam siji tempo. Faida majawaza mongko nalikane wis liwati sapa rajul ha ing annar iltafata mongko mlengak sapa rajul ilaha maring nar. Faqala mongko ngucap sapa rajul ngucape tabarakalladzi najjani minki. Tabaraka moho berkah, moho indah, moho berkah, moho indah, moho apik sapa Allah jidat. Najja kang nyelametna sapa ladzi ini ing ingsun mingki saking sira geni, mingki saking sira geni, sira nar. Lakot aqtonillah, teman-teman paring ni ingsun sapa Allah sean ing perkara. Ma aqtahu kang ora paring sapa Allah ense ahadan ing wong suwiji. Minal awalina saking wong-wong sing dhisik wal akhirina lan wong-wong sing mburi. Kula baleni. Lakot aqtoni teman-teman paring ni ingsun sapa Allah sean ing perkara. Ma aqtahu kang ora paring sapa Allah ing se ahadan ing wong siji minal awalina sang pira-pira wong dhisik wal akhirina lan pira-pira wong sing akhir. Fatur fa mongko den angkat utawa den munculna lagu maring rajul apa sajarata napa pohon. Kaya kulo mongko ngucap sapa rajul e Rabbi, duh pangeran ingsun. Ajli kula aturi marekna panjenengan ingsun min hadhihi sajarati sanging ikilah wit. Faliat tadillah supaya iso ngiyup ingsun, iso berteduh ingsun bidiliha kelawan bayangane utawa kelawan yup-yupane sajarah. Wa asrobalan ngombe sapa ingsun min ma'iha saking banyune sajarah, saking mata aire sajarah. Kaya kulo moko dawuh sapa Allah azza wa jalla ya ibna Adam. La alim menawa ingsun in ato itu lamun paring ingsun ka ing sira ha ing sajarah. Sa'alta mongko njaluk sira ning ingsun wira ha ing sakliyane sajarah. Kaya kulo moko ngucap sapa Rasulullah boten Gusti ya Rabbi. Wa yu'ahidu lan janji sapa Allah hu ing rajul Allah yas'alahu ing ora njaluk sapa rajul hu ing Allah wira ing sakliyane sajarah. Wa rabbuhu te pangerane rajul ya'ziruhu iku memaklumi nggih ngekeki uzur maknane memaklumi sapa rabbuhu ing rajul. Li annahu krana sak temene rabbuhu iku ya ningali sapa rabbuhu ma ing perkara la sabra kang ora ana sabar iku maujud lahu kedue rajul alaihi ngatasé mak. Fayutnihi mongko marekna sapa Allah ing rajul minha saking sajarah. Fayas tazilu mongko iso berteduh sapa rajul bibiliha kelawan iup-iupane sajarah, lan bayangane sajarah. Wa yasroba lan ngombe sapa rajul minha saking aire sajarah. Kumatur fa mongko nuli den angkat lahu kedue rajul apa sajaratun wit. Ya kang uti sajarah ahsanu luwih bagus minal ulat ini bang sing pertama. Faya kulo mongko ngucap sapa rajul ay rabbi pengiran ingsun. Adni kula aturi marekna panjenengan ingsun min hadhihi sangi ikilah sajarah. Li asroba supaya ngombe sapa ingsun min ma'iha saking banyune sajarah. Wa astazilla lan berteduh ingsun bidiliha ing iup-iupane sajarah. La as'aluka ghairoha ora njaluk ingsun ka ing panjenengan ghairoha sakliyane ikilah sajarah. Kaya kulo mongko dawuh sapa Allah ya ibna Adam. Alam tu ahibni ana ta ora ngekeki perjanjian panjenengan ingsun Allah tas'alani ing ora njaluk sirane ingsun ghairoha sakliyane sajarah. Kaya kulo mongko dawuh sapa Allah. Lali menawa ingsun in adnaituka lamun marekna ingsun ka ing sira minha saking sajarah. Tas'aluni njaluk sirane ingsun ghairoha ing sakliyane sajarah. Bayu ahiduhu mongko janjeni sapa Allah ngekeki janji sapa Allah ing rajul Allah sa'ala ento ora njaluk sapa rajul ing Allah ghairoha sakliyane sajarah. Wa rabbuhu te pangerane rajul ya'ziruhu memaklumi sapa rabbuhu ing rajul. Li annahu li anna rabbahu yara ningali sapa rabb ma ing perkara la sabra kang ora ana sabar iku mujud lahu kedhi rajul alaihi ngatasé mak. Faitnihi mongko marekna sapa Allah ing rajul minha sanging sajarah. Fastajilu mongko berteduh sapa rajul bibiliha kelawan iup-iupane sajarah wa yasrobalan ngombe sapa rajul min ma'iha. Sumatur faulau sajaratun inda babil jannah ya kang utai sajarah ku ahsanu luwih indah minal aw laya ini saking sing pertama karone. Mestine ulaya ini saking kawitan loro dibanding sajarah sing awal wae. Faya kulo moko dawuh sapa rajul ay rabbi. Ajni kula aturi marekno panjenengan ingsun min hadi sang ikhlas sajarah. Li astadillah subhanallah supaya berteduh ingsun bidil liha wa asyroba mimma la as'aluka ghaira fa yaqulu ya ibna adam alam tu ahidni anta ora janji sirane ingsun ala tasalani antara ajaluk sirane ingsun ghaira saliyane sajarah. Qala dawu sapa rasul bala ya rabbi la as'aluka ghaira ora bakal jaluk ingsun ghaira saliyane sajarah. Wa rabbuhu te pangerane rajul ya'diruhu iku ngekeki maklum sapa rabbuhu ing rajul li annahu yara ma la sabra lahu alaiha fayudni minha. Fa idza adnau minha fa yasma'u mongko krungu sapa rajul aswat ahli jannah ing suarane ing pira-pira suarane utawa dialeke penduduk swarga. Fa qulu ay rabbi adkhilniha kula aturi mlebokno panjenengan ingsun ha ing ikilah jannah. Fa qulu ya ibna adam ma yasrini minka. Mau te opo iku yasrini iku dadekno ndlurung apa mak maknane dadekno dlotok apa maning ingsun minta sang sira. Ayur bika ana ta muasna ka ing sira. Ayur bika ana ta muasna ka ing sira apa an uktiyaka yen to paring ingsun ka ing sira ad-dunya ing donya. Wa mislaha lan padane donya ma'aha sertane jannah. Kala dawuh sapa rajul ya rabbi, duh pangeran ingsun, atas tahdiu ana ta ngenyek panjenengan. Maksudnya gawe guyonan panjenengan minisa ingsun. Wa anta halete panjenengan rabbul alamin iku pangerane wong sak alam kabeh. Padha mongko guyu, kita guyu ngakak-ngakak, guyu ngawur. Sapa Ibnu Mas'udin, sapa Ibnu Mas'ud pakola mongko dawuh sapa Ibnu Mas'ud, ala tasalun, ana ta ora takok sira kabeh ning ingsun mimas sang apa aku guyu sapa ingsun. Pakola mongko padha ngucap sapa sahabat-sahabat kancane termasuk tabiin. Mimma tathak, mimma saking napa tathaku guyu panjenengan. Kala dawuh sapa Ibnu Mas'ud, hakada kaya mengkene dohika guyu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu mongko padha dawuh sapa sahabat, mimma tathaku ya Rasulullah. Mimma saking napa tathaku guyu panjenengan ya Rasulullah. Kala dawuh sapa Allah, sapa Rasulullah, min dohki rabbil alamin krana guyune pangeran rabbil alamin. Kina kala nalikane ngucap sapa rajul atas tahdi umini. Ana ta ngenyek panjenengan ya Allah minni saingsun wa anta khalite panjenengan rabbul alamin pangerane wong sak alam kabeh. Faya puluh mongko ngucap, faya puluh mongko dawuh sapa Allah. Ini satu men ingsun la atas orang ngenyek ingsun minta sangi sira. Walakini tetapi ne uta ingsun Allah alama ing atase perkara asau kang ngarepno sapa ingsun apa jirun budat sing kuwasa. Kene kula terangno sitok-sitok. Yang jelas niki dalil kenapa kula nak guyu tenanan lho mergo. Ben sampean ulama ngawur dhek dalil. Jadi ngawure ulama luwih bener timbang khusuke Mustofa. Nangis sawangane khusuk tapi nyesali takdir, Pak. Nyesali takdir calon ahli neraka, Pak. Wong takdir kok napa disesat? Mau takdir dadi pangeran ngono. Kudu gelem. Nek 40 tahun diganggu tak wulan gegere gak karuan. Mun kula terangno ngeten jelas. Ya kula bolak-balik matur kula mukadimah iki. Dalam pegangan Islam siji kitab ngene Quran, untuk hadis itu yang riwayat Bukhari napa Muslim. Nah, kitab ini kitab Muslim. Kemudian ada ijma, ada qiyas. Terus cara kula jelasno tunggal ya. Menusa niku umure maksimal misalnya sekarang itu 80 tahun, paling banter 100 tahun. Di rumah nggih. Jadi ini kula terangno nggih, Quran, hadis, ijma napa? Qiyas. Kenapa ada cerita begini? Akhiru ahlil jannati dukhulan. Terakhir manusia yang masuk surga itu siapa? Itu diceritakan tentang hadis niki. Jadi Kanjeng Nabi mulai cerita. Pangeran yo seneng nggih dolanan wong seneng. Jadi pangeran yo hobi gawe mainan. Kamane rohen itu kok neraka wis suwi atusan taun. Barang ngono ditokno tok. Niku sing paling mengenang kula niku tunggal. Ketika dia dikeluarkan dari neraka, ya dikeluarkan dari napa? Neraka. Lha niku pas gadah mbek neraka, salam perpisahan mbek napa? Neraka. Niku oleh putra ora karuan, mulane ben Mustofa tobat. Wong sopan ku haram, niku rumakno. Mergo ganggu syukur, ganggu napa? Syukur. Pertama dadah sangka neraka niku sing kula senengi pukrule. Tabarakalladzi najjani minki laqad a'tanillahu shay'an ma atau ahadan minal awwalin wal akhirin. Sungguh maha berkat zat sing nyelamet aku sangka kowe. Wis pangeran ngekene mataku ora ono bandingane wong dhisik wong mburi ora ono sing koyo aku. Jadi padahal itu kan satu kata-kata yang secara realitas salah. Karena ada orang yang langsung masuk surga. Juga ada orang-orang yang punya nikmat jauh di atas dia. Tapi dia tidak mau tahu, pokoknya hubungannya dia dengan Allah pas untuk nikmat selamat kon neraka itu. Ini pikirannya pokoknya tidak ada orang yang mendapat nikmat kayak saya. Wah, itu luar biasa. Wong khusuk kayak Ruhin, wong nakal-nakal bedilo ngeloni wong 10 ora kuat. Ruhin dimain sepiro tuh sedikit pong. Cara ditaker wis seneng-senenge Ruhin untuk main semantok, timbang wong nakal-nakal sing ngeloni wong napa? 10. Lho iku muga syukure ngono tok malah dadi ahli swarga, paham? Tapi nak syukure diterus digoleki lek mari perkara. Artinya begini, Tuhan itu sudah adil. Jangan katakan nak sing ngeloni wong 10 luwih nikmat timbang sing izin Tuhan kok senyuman. Karek tingkat cara kita mensyukuri. Lho iso muga ditimbang, muga ana tolok ukure. Sekali santri lah sing khusuk-khusuk. Santri khusuk lagi mondok ijek ikhlas. Salaman mbek kiai sing diidolakno oleh syukure ra karuan. Lho bareng dadi kiai ngajak saingan. Paham? Kowe jek kerek, kenal wong sugih wis meneng. Bareng mulai bangkit ngajak napa? Saingan. Wong salaman SBY bangga. Sing dadi menterine ngajak napa? Saingan. Padahal gak trimo kenal buyute napa? Jare sapa kenal SBY bangga? Menteri-menterine malah menjaga rivalitas. Nah, iso gentenan, paham? Padahal sing kenal kok banggane gak? Kalau begitu masalah utama adalah masalah syukur. Dia masalah napa? Syukur. Lah kula kiai sing paling fanatik mbek syukur. Kula niku ditabrak tiyang nggih tau, kere nggih tau, disepelekno tiyang nggih tau, sok urip kok. Tapi kula ndak pernah ganggu syukur. Dia enggak pernah itu ganggu syukur. Karena bahaya sekali. Termasuk sirinya. Jadi saya melihat kenapa orang ini akhirnya dimasukkan surga? Karena tingkat syukurnya itu sangat tinggi. Saking syukurnya tetap muni tabarakalladzi najjani minki laqad a'tanillah ahad napa sayan ma a'tau ahadan minal awwalin wal akhirin. Sakjane gini wow. Kita ora payu rabi, kene yo rabi tok. Tapi sebenarnya iku macam-macam. Dewa anak sing saleh ben poligami, sing nakal yo ben liya macam-macam. Ngono payu rabi seneng wong iku misale saleh lho bayangno saleh. Kepingine bojoku nurut, dia anak soleh, kepengin dipengaruh repot. Ape syukur kakek napa? Lho kula sering damuk bojo kula. Gara-gara ngoten. Aku syukur untuk kowe dhewe, perkara yo mbok wedok mbok Islam aku ora tau dhewe. Wah, aku gak krono ayu deh. Ya sakjane ya tapi nek kakean syarat tuh mari kakean repot. Mergo nek ayu sampean tuwa ilang malah ilang syukur kula. Nek wedok kasih tuwa nek wedok terus. Jadi saking demi jaga syukurku nganti ngono lah. Kowe mbok kurang ajar mbok ora lara. Tak diskusikan, paham lho. Iki aku dhe murid rokene syarat dhewe minimal. Ini rokene Islam Gus nak salat madhep mulon ki pun. Ate syarate misale hormat, loyal, salam tempel war kecewa, kecewa. Tambah kakean syarat tambah napa? Karena tidak akan kita dapatkan, paham. Lho niki penting. Itu penting. Makanya Rasulullah itu ketika jadi nabi sampai wafat, itu yang perlu dijaga dari sahabat itu energi nopo syukur. Sampai teng Quran wonten ayat fattaqullaha itu la'allakum tashkurun. Kamu harus takwa. Nak menawa dadi wong syukur. Jadi takwa itu derajat yang masih jauh di bawah nopo syukur. Bahwa orang itu kalau takwa itu supaya jadi orang yang nopo syukur. Dan takwa pasti mengilhami syukur. Asal takwa bener loh, orang matu-matan kok rugen. Takwa pasti mengilhami nopo syukur. Orang ilhami syukur sepundi. Orang soleh itu pasti syukur karena tidak zina, tidak nyolong. Lho wong ora zina, ora ngrasakno wong wedok kok syukur. Iku luwih gampang. Artinya gak usah modal. Sementara orang yang syukure ngenteni roh rasane, butuh bayar, butuh ngerayu, butuh kangelan, butuh golek-golek di dalan-dalan, luwih repot, luwih apa? Luwih apa? Sementara wong soleh, wong takwa, itu cukup meninggalkan. Dan itu sudah napa? Syukur. Asal soleh tenan lho, ora kok malah nyesal. Sayang ngono iku ora oleh. Oh, soleh elek. Paham, soleh elek. Ora kurang ajar. Agama cek repot, barang enak cek haram. Padahal nak dia berpikir secara jernih, umpama diwajibno malah repot. Umpama zina diwajibno sing repot rugen, gak kelar bayar, Pak. Jadi nak diharamno, mergo ora usah modal. Cara diwajibno berat. Mergo butuh bayar, butuh golek, butuh sing gelem kan repot. Sementara nak ora kasil do. Jadi diharamno iku enak, paham? Ya kan ya. Lah kok kudu syukur, ngene iku. Iku nak mbok syukuri terus wali iki kan ora usah haji, ora usah zakat, wali. Ora usah haji, ora usah napa? Zakat. Wis dizakati lah nganti mati. Lan kula dadi kiai iku pede. Mergo njaga napa su? Kula salah cerita Gus tapi wong kok jenengan sing ora cocok dikatane ngene. Tak takoki. Maksudnya ora cocok kemungkinane loro. Nak aku nganggo teori ilmu sosial. Ora cocok mergo ilmune rato utawa ora cocok krana takdire pengiran. Ya krana takdire pengiran berarti sing gawe pengiranku. Lah aku mek pengiranku apian anggere sing nektir aku setuju kok repot. Anggere sing nektir iki kula napa? Karo dene cara pengiran ku gampang. Nek disenengi tak rumat ngaji, nek sing gething aku sabar dikek ganjaran. Dadi pengiran ape dobel-dobelno ae gampang to. Nah, ana wong gedhe ngaku sabar ganjaran, ana wong seneng tak olah ngaji ganjaran. Dadi dua sisi untuk ganjaran loro, jenenge wong sugih ya aku iso. Ya enggak ada masalah, di sini memang enggak ada masalah. Kita dapat nikmat syukur ya ganjaran, di balak musibah sabar kenapa? Semuanya positif. Makanya Rasulullah dalam hadis sahih nate ngendikan ajaban li amril mukmin, inna amrahu kullahu khairun. Sungguh orang mukmin itu luar biasa menakjubkan. Semua urusannya jadi baik. In asobatu na'ma sakara fakana khairan lalu wa in asobatu dharra sabara fakana khairan lalu. Orang mukmin itu luar biasa, dia selalu baik. Kalau dapat nikmat dia syukur itu ya baik, dapat musibah dia sabar itu ya. Nah, masalah utama kita kan enggak. Untuk nikmat sithik mlete. Misalnya santri dadi kiai, sakjane ngalim aku cuma populer dik. Gremeng. Mbok sing ra nasab ngono. Sakjane aku alime padha, mare ora anak kiai, malah ora iso ngadeg. Gremeng. Mbok sing politikus sing ngono. Sakjane karire apik aku, saking ra ndek channel dadi cepet dekne. Gremeng. Padahal dia sudah dapat nikmat, tapi dadine gremeng, ora syukur tapi napa? Dan anak musibah ngeluh. Gusti padha-padha kawula sing sitok sugih kula marat, sitok ora kena Merapi kula kena mengeluh. Repot. Padahal asumsinya Rasulullah atas nama didikannya itu tidak begitu. Inginnya in asobahu na'ma sakara fatana khairan lahu wa in asobatu dharra sabara wa fakana khairan. Nah, jika orang mukmin sudah begini, dia itu pasti wali. Pasti dekat sekali dengan Tuhan. Ya karena dia merasa laqad atahu ini wow lam yu'tihi ahadan minal alam. Dia merasa Allah telah mengasih dia kenikmatan yang tidak dimiliki oleh orang. Dan kadar nikmat itu ada volumenya, dan setiap orang mensyukuri itu pasti penuh. Itu ada seorang ulama, makanya saya tadi bakat Quran, hadis, ijma, apa? Ya, ada seorang ulama mencontohkan, manusia itu seperti wadah, seperti gelas, cangkir, tong, gelung, dan sebagainya. Jika nikmat Anda itu sak cingkir, rapi ya dikai banyu sak cingkir. Nah, kalau ben sak gelung malah pecah. Yang jatahnya sak gelas, ya sak gelas. Nah, sak tong enggak kayak apa? Jika yang tak cingkir kepen sak tong, maka dia dianggap berlebihan dan itu pasti kocar. Itu disebut fakta malas sailu jabatar robia. Ngendikane pangeran anzala minas sama ima'an fasalat audiatum bi qadariha. Anzala nurono sapa Allah taala minas sama saking langit ma'an ing banyu. Ini rumakno. Ini perumpamaan wahyu. Ngendikane ulama ini tamsil perumpamaan wahyu kata. Allah nurunkan dari langit ma'an banyu. Fasalat mongko lumaku apa audiatun pira-pira jurang atau kali sungai dikodariha kelawan kadar penampungane audiat. Jadi meskipun air itu banyak, nanti yang apa gelombang kecil ya dapat sedikit, yang gelombang besar ya dapat apa? Besar. Jadi kadar airnya sama dari langit sama, tapi nanti sesuai kadar otak kita hati. Dan itu jangan dipaksakan lebih. Kalau dipaksakan lebih malah tidak karu-karuan. Makanya ulama-ulama memilih supaya orang gampang syukur, milih minimalis. Milih apa? Ini wau kados kula. Ya memang menyinggung, tapi kula niku narjeno bojo kene niku pokoke wedok ben napa? Islam. Ya memang itu menyinggung, tapi itu lebih baik ke depan napa? Lebih baik. Nek narjeno bojo misale wah ayo engko tuwek sithik elek. Wong rong tuwek wis elek bojo mbah. Wong rong tuwek wis napa? Elek. Mboten oleh muni bantere ra. Wong rung tuwa wis elek apa meneh napa? Sampeyan wis tuwa. Akan repot. Ini wonten cerita masalah syukur. Suatu saat Rasulullah itu pidato tentang syukur. Pidato tentang syukur ana sahabat Arabi wong desa nggugat. Ya Rasulullah, nak kula nu nyukuri napa to Gusti? Kula nu mboten gadah napa-napa. Kula mboten gadah napa-napa. Kowe tenan sahabat. Lha iku Nabi oleh nyebut lucu. Pakai fabika bil ma'ban na'lan. Mosok sandal loro kira. Mosok sandal loro gak? Gajah ya Rasulullah, ya iku syukuri. Mekah itu padang pasir, panasnya ra karuan. Jadi gak kebayang wong ra duwe napa. Wong terus elek-elek. Angger ning duwe nek eling sandal. Nganti diabas mergo gara-gara sandal itu dianggap tuku modal syukur. Eling sandale dianggap tuku modal napa? Engko gak kebayang di Mekah yang panas orang tidak pakai napa? Sandal. Mulane Nabi narsete, pakai fabika. Pakai fabika bin na'lan wal ma. Kira yo duwe sandal iki ngombe banyu. Targetnya minimal sekali. Di kasus kula enten ulama, jare wong akeh yo pengaruh. Tapi target saya sebagai ulama itu hanya satu. Pokoknya aku ngalim tahqiq. Terus di ana sing ngrungokno, sing ngrungokno beda cek ora paham cek ora. Ya kula targete iki Islam. Nah, salat ya madhep mulon. Ya toke tak dhuwur 4 rakaat, terus pokoke sing umum-umum lah. Itu minimal ini untuk menjaga rasa napa? Syukur. Adik sampean semakin ada target, itu pasti melukai Tuhan. Melukai Tuhan, melukai rasa napa? Syukur. Mun. Lah ampun syukur wau niki rungokno. Ketika dia terlepas dari neraka itu, dekne GR iku ora ana sing diparingi nikmat kaya dekne. Padahal dekne neraka wis suwene pok. Ditokno pisan iku pokoknya yang terbaik. Ya Allah jenengan maringi nikmat yang tidak diberikan siapapun minal awalin wal akhirin. Lah bae akhirnya pangeran sing kalah. Mergo pangeran kadung janji wong sing syukur kudu ditambahi. Mulane kira ade bojo ya syukur temen-temen rawan ditambahi. Mulane bojoku tak apa. Wong iku nak duwe bojo iku ora wajib syukur. Kok nak syukur malah bah. Jadi yo repot, uripku yo repot. Ra syukur ku salah. Ra syukur yo kadang bahaya. Ya syukur di bojo elek nak lanjutan aku tak ditambah elek. Ya coba ana Surabaya ayu lho. Wong pangeran janji mau ditambahi kok. Ora ana dawuh ditambahi ayu mau janji apa? Ditambahi kok. Saleh datare saleh nyukuri elek kan ditambahi lho. Tambah syukur berelek-elek riak. Mun saiki guyu ora apa-apa ana dalile. Dadi nak tambah sama mengkem, tapi nak duko iku guyu ngakak-ngakak ngono apa? Jadi kula guyuwe di sana, iku pentingnya wong alim. Guyuwe duwe napa? Sana. Baik dua pengatur pasti ngakak-ngakak kecewa, mergo ana sing takok. Kowe ora takok aku kena apa guyu. Wah, mata ada wah. Akhirnya sing wong cilik takok, mimma taku ya Mas'ud. Mergo aku yo zaman Kanjeng Nabi guyu aku ora takok, Kanjeng Nabi yo ngamuk, kok ora takok aku. Ana nek Kanjeng Nabi malah gak tanggung-tanggung. Aku guyu nirokno guyune pangeran ae repot. Cara wong ahli filsafat jadi perkara. Mun terang. Jadi syukur itu luar biasa. Ketika orang itu syukur pangeran sing yaitu tadi, Tuhan harus melakukan konstitusi yang dia canangkan sendiri. Yaitu wong nak syukur kudu ditam. Akhirnya dia diadep nang swarga. Diadep nang swarga dia iku mok ora kados kok. Gusti pun mboten mlebu lah, wong teng pikir-pikir. Wah, akhirnya ning pinggir swarga dene. Mun ngoten mun seneng. Mosok Gusti teng pinggir tok. Kula mlebu mboten nek mati mboten napa-napa. Dari pangeran, ya tapi kayak janji ora jaluk liyane iki Gusti niki yang terakhir. Pokoke tiap dene jaluk mesti muni yang terakhir. Tapi Allah itu antiknya hadis ini itu Kanjeng Nabi selalu menjelaskan wa rabbuhu ya'ziruhu, dan Tuhan selalu memaklumi li'annahu yara ma la sabra lahu. Ini yang kamu catat sebagai sifatnya Allah. Sifatnya Allah yang diterangkan orisinal oleh Rasulullah, dan dia Nabi, beliau hanya satu-satunya orang punya otoritas menjelaskan kehendak Allah. Allah. Liya-liyane wong tebak-tebakan. Nah Rasulullah itu pasti hakar. Jadi Kanjeng Nabi melihat Allah itu pasti ya'dziruhu wa rabbuhu ya'dziruhu li'annahu yara ma la sabra lah. Allah pasti maklumi. Jadi Allah ketika menjanji, ya Allah ketika biat, tenang ya, kowe yang terakhir ini permintaan yang terakhir. Nggih, saya tidak akan minta lagi. Diparekno ning swarga. Bareng diparekno swarga Gusti, kula kepengin mlebu. Jare saya jaluk meneh. Nggih Gusti Rani ini terakhir tenang. Pon, bareng dilebokno ning swarga, mulai kepengin mati. Gusti mosok mlebu tok. Ora melok napa? Pun nganti beberapa kali kejadiannya terus akhirnya pangeran ngendikan ayur di kaan utia ka dunya wa mislaha ma'ah. Muga kowe tak kei swarga sing mbok delok kabeh tak tekno kowe. Sepanjang yang mata kamu melihat itu milik kamu. Dan saya kasih 10 kali lipatnya lagi. Wandene kan mikir tuh, atas saja jenengan pangeran kok ngenyikan. Mergo dekne metu kon neraka sempet-sempetan. Metu kon neraka sempet-sempetan kok dikeki nganti ngono. Wis sing mbok delok iku pek emas. Lan mbok asratu napa? Amsalihah dan lipatan ke-10. Nggih nak tenggene riwayat Bukhari dan 10 kelipatan. Atas saja ubi wa anta rabbul alamin. Mosok Gusti jenengan ngenyek kula, jenengan pangeran guyu ngakak-ngakak. Kanjeng Nabi ngriwanto guyu ngakak-ngakak. Lah sahabat ra paham to. Kanjeng Nabi akhire takok, "Kowe ora takok aku memang." Dia jangan pikir ana apa guyu. Akhire Kanjeng Nabi nerangno. Lah pas Abdul Mas'ud dia sial menen nerangno umate ra paham. Santri rata-rata beda-beda. Mergo nak pinter ngiyai maksudnya. Tugale wong Indonesia marah-marah kabeh kok mustahil zakat cangkem nak ra marah ora mustahil. Wong dedesetan ning Istiqlal bukti cermin kemiskinan. Nek dedesetan ora cermin kemiskinan yo ainul kemiskinan to, ora trimo cermine iku hakikate kemiskinan. Ora trimo cermin yo. Wong karuan dedesetan ora. Walhasil ini cerita. Ya kula nerangno sekarang secara kiasnya ulama. Manusia itu umurnya kan hanya 80 tahun sampai 100 tahun. Sementara akhirat itu abadal abadi. Jadi ini rumah nol. Sehingga kenapa ada niat? Innamal a'malu napa? Niat. Begini kata ulama-ulama. Sirrinya hadis innamal a'malu binniyat. Kaitannya dengan mangqala la ilaha illallah dakhalal. Orang mukmin, segento-gentonya orang mukmin itu pasti yakin, ainul yakin asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Dia meyakini bahwa syahadat ini menjadi hidupnya. Dia menjadi hidupnya. Bahwa dia kemudian takdirnya dia 80 tahun mati. Nggih, 80 tahun mati. Berarti dia hanya bersyahadat 80 tahun. Tapi dia punya kekuatan niat. Andai kan uripe 100 tahun ya tetap syahadat. Andai kan 200 tahun ya tetap syahadat. Andai kan 300 tahun ya tetap. Lah niat ini yang dihormati Tuhan, sing diapresiasi Tuhan sehingga dia di surga selawase lawas. Sama dengan dia ingin bersyahadat ya selawase lama. Paham ya? Mulane syahadat itu jangan sampai dibatalkan oleh argumentasi yang menyesatkan. Nak sampai iku batal disebut murtad. Ya disebut apa? Murtad. Mulane kudu ana ulama. Ulama lah yang mengawal syahadat ini. Disebut qul falillahil hujjatul baligh. Kalau tidak ada yang ulama, syahadat ini sering batal. Sering batal, sering di-cancel oleh argumentasi-argumentasi setan, oleh dakwah-dakwah setan. Misalnya begini yang dicontohkan Rasulullah. Saya bersyahadat. Itu setan ini orisinil dari hadis sahih di Bukhari di Muslim. Setan selalu datang ke manusia. Kemudian setan itu tanya sama manusia, man khalaqas sama. Tentu seorang mukmin ditanya siapa yang menciptakan langit? Dia biasanya jawab Allah. Faman khalaqal ardo? Allah. Setan itu pinter. Faman khalaqal bihar? Sehingga segoro sapa ya Allah. Faman khalaqal jibal kenapa? Allah. Setelah sekian pertanyaan setan nisep. Faman khalaqal Allah dhewe asal usule piye? Lah wong kan mulai gagal. Wah asal usule ana wong filsafat terus budak nyekel-nyekel bathuk perkara apa asal usule piye? Ngendikane Nabi, kalau sudah demikian falyantahi, dia harus menghentikan itu. Kalau tidak, dia akan menjadi pengkanselan, pembatalan terhadap semua komitmen apa? Tauhid. Karena dia tidak jadi la ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha sopo ya Allah. Kan tidak jadi ilaha mantep tapi sopo ya Allah. Dan itu harus kalian tahu. Sehingga ulama-ulama itu banyak beberapa thoriqoh. Ada yang menjelaskan secara logika. Gini ku istilah halatud dauri wa tasalsul. Bahwa sesuatu tanpa akhir itu muhal. Jika sesuatu harus berakhir. Dan berakhir segalanya itu disebut Allah. Misalnya ini sebab ini sebab ini. Harus sebab yang paling final. Ya, yang disebut kausa primal, tapi musabbibil asbab. Dan itu kita katakan Allah. Musabbibil asbab dalam Islam disebut apa? Allah. Tapi manusia ketika berpikir gitu tetap ragu. Karena dia tetap tanya, otaknya tetap tanya. Lalu gimana ya asal-usulnya? Terus gimana ya? Nah, padahal gimana itu syak namanya. Syak itu sama dengan riddah, murtad. Di sini ini pentingnya syariat. Terus kemudian ada ulama yang menjaga pakai teori-teori rada arogan. Lalu wong khusuk itu termasuk dosa. Wong bolak-balik ngomong khusuk nemen-nemen itu dosa. Kok wong kok kok wong apa? Wah. Termasuk ini arogansinya ulama dan itu niru Kanjeng Nabi. Memang kadang orang itu harus arogan. Nabi itu nanti jauh begini. Wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibbu wan nisa. Aku iku nabi, tapi seneng wong wedok. Ya bedane nabi dikawin ngono to. Karena begini, ketika manusia pada tingkat akidah yang genting, dia itu tetap punya nafsu. Lah nafsu ini yang menjaga supaya akidah itu final, kemudian basariahnya kesampaian. Jadi gampangane ruhin masuk khusuk tahajud wedi neraka. Kono rondo liwat wahyu, tetep ilang. Hilang terus ngene, cuma ilange ngene. Gusti nak teng donya haram tak keloni teng swarga nggih Gusti kula sukani. Tapi kan lumayan ngilangi pertanyaan paman khalaqa Allah sing gawe Allah to. Sapa? Mergo saiki bakasane wis napa ron? Iku lumayan, paham iku cara. Dan itu syariat, itu bagian dari napa? Lho sampean tak critani. Di Ihya itu ada penjelasan begini dan ini riwayat Mu'tazilah. Rasulullah itu kalau ingat Allah itu punya guncangan jiwa hatta kada yaqtuluhu, sehingga guncangan itu hampir membunuh dia. Sampai Nabi itu ingin mati. Jadi Nabi itu di dadanya kalau ingat Allah, niku seakan terhentak dan sampai gejolak jiwanya itu dadekno beliau sampai mau mati, tertekan. Dan niku ketika begitu, karena beliau punya istri paling cantik, paling dicintai, itu dawuhe ning Aisyah, Arisni ya Aisyah, Arisni ya Aisyah. Dengan debat Arisni ya Aisyah, hei Aisyah, aku kasih istirahat. Mulane kathah riwayat Nabi ku nak tahajud. Niki tenan mboten guyon. Mulane sing khusuk kudu wani ngrungokno niki. Cocok ra cocok kudu mbok rungokno wong riwayat hadis sahih. Di riwayat hadis sahih Nabi nak tahajud ku Aisyah turun ning ngarepe. Malang pisan. Lha itu kok bayangno kowe sujud sing ndi kan repot. Lho niku hadis sahih takon sing nate-nate ngaji. Nggih to nggih. Sing nate-nate nggih to nggih. Lha iku jare Aisyah, Nabi nak sujud sikilku tak plungkerno. Lah kok napas ngadeg yo tak napa lurusno meneh. Wah, cara kowe kan gak kepikiran. Kok ora sujud tahajud. Opo cah elek ra sujud tahajud mlayu. Mulane kula ndek kanca lucu. Gus ora babe bojo elek, ya ora babe kowe elek, mulane bojo elek aku niku. Ora ngono, Gus. Ngene lho, Gus. Aku wis wong elek ning donya. Dadi kepengin ganteng ning akhirat. Mulane golek bojo elek. Lah maksudnya piye? Bojo elek tinggal tahajud gak masak. Mergo nak piye dikesiasan. Cangkepku. Ya kok ono elek terus kok kowe. Ya elek ngene kuwi disenengi pangeran. Jadi bojo elek ya ono nikmate, paham ya? Aja kok wis elek tetep mbok awori terus ya wis entuk donyane elek, akhirate elek. Jadi nek elek kudu mbok tinggal tahajud. Beneran tuh dunia ini apa? Jadi Tuhan membuat wong seneng duit, seneng wong wedok, ya seneng pangkat. Itu sebetulnya untuk instrumen supaya cara mobil lu auli, supaya tidak orang itu tidak terbakar oleh tauhid. Karena orang itu kalau tauhid terus, rata-rata itu mesti sesat. Kita punya tragedi Husain Al-Hallaj, punya tragedi Siti Jenar, dan beberapa tragedi. Lah coba misalnya Siti Jenar tidak sesat gimana? Cara berpikir dia itu murni tauhid. Misalnya begini. Alam di luar Allah tidak ada gunanya. Wali Songo itu goblok kabeh dari Jenar. Ketika itu debat sampai Sunan Bonang. Hei Wali Songo, kamu itu penipu. Ngapain orang disuruh sujud pakai kepala? Semua jasad manusia itu pasti hancur nanti. Lalu saksinya kalau dia sujud apa? Yang dipakai sujud nanti nopo? Hancur kan rugi. Jare nek kiamat kabeh hancur. Wali Songo yo bingung ngomong edan pinter. Lah ya dase Mustafa sampeyan ajub bathuk sing ngecam ya ilang to sampeyan. Lan dadi ini seksi piye wong wis napa? Ilang. Dari Wali Songo jawabe ya syariat. Ya sampean dibalekno meneh terus dadi seksi. Lah lha apa pangeran kok butuh balekno meneh barang. Nah niat dadi seksi langsung seni kena. Lah apa balekno jasad barang kok repot. Ya pangeran langsung iso ora usah sujud-sujudan mulai saiki dilatih langsungan wae. Langsungan wae panane ra salat. Mulane pengaruhe gede. Ajaran nek ninggal salat oke lah. Tapi lucune dalile dalil tauhid mari perkara lah. Sing perkara iku mari gawa-gawa wahdatil wujud manunggaling kawula ing Gusti. Lah rugen ora ketemu aku kok mlebu ngono. Mergo wong bingung mesti modifikasine gak karu-karu. Karuan. Wong bingung kena ajaran ngono cocok. Paham? Lah Wali Songo itu dulu itu kelemahannya Siti Jenar itu dibantah terus. Akhirnya Wali Songo ya tidak kuat. Ya terpaksa pakai hukum itu seperti yang ditarik-tarik. Dihukum mati sama seperti kasusnya Husain sinten Al-Hal. Husain Al-Hal nak wiridan ora kok muni wa wa subhanahu wa ta'ala anal haq, saya adalah Tuhan, saya ini hak. Ya begitu. Karena dia alasannya dia kan saya ini tidak melihat diri saya, semua yang ada di dunia itu tidak ada, yang ada hanya Allah. Ya kalau yang ada Allah ya Allah. Mulai kayak kasus Siti Jenar. Bareng dekne ngaku dadi Allah, Wali Songo tersinggung. Panggil Siti Jenar, masa manusia ngaku Allah? Bareng utusane Wali Songo teko. Siti Jenar, Anda dipanggil Wali Songo. Ora ono Siti Jenar, sing ono Allah. Malah ya Wali Songo yakin to nek Siti Jenar ngaku dadi Allah. Lah Wali Songo ne rodok keliru anget. Ya Allah lah lho, lah repot. Lho niki sejarah nyata. Wah, akhirnya Siti Jenar celuk. Nak boten ono Siti Jenar ya Allah lah. Oh, Wali Songo goblok. Allah Siti celuk. Repot. Lho tenan iki artine betapa bahayanya ajaran wahdatil wujud. Artinya tauhid terus. Lah iku iso mari nak mbok tinggal seneng rondo, paham lah. Asal ora rapi lho kan. Iku gampang. Marine napa? Nah, bojone wong ora oleh. Ora ono dalile. Ndak artinya kadang masalah-masalah begitu bisa hilang. Mergo kowe ketemu bojo njaluk mall, njaluk bakso, mbok njaluk. Itu memang instrumen. Instrumen supaya orang-orang soleh tetap dalam koridor syariat. Gak ngono pancen bahaya tenan. Kula mau ngrasakno tenan. Wong soleh kok gak di mainan ning donya bahaya sekali. Bahaya sekali. Tak kira pati soleh ora ngaramati lho pangeran paham. Ora tak jamin. Wong eling pangeran pas-pasan. Lho sampean tak cerita ini kisah nyata, cerita-cerita orang soleh. Betapa bahayanya orang soleh andaikan ndak ada instrumen dunia ini. Nabi Adam niku ora us nabi, mestine ora bangga, seneng syukur wong dadi nabi. Niku Kanjeng Nabi ketika Mi'raj ketemu Nabi Adam ya. Angger ngeten guyu senyum, angger ngeten nangis. Ngoten terus. Sampai Nabi Muhammad tangkep. Ya Jibril itu siapa? Itu abukum Adam, itu bapakmu Adam. Kenapa dia kalau iltafataan yamini senyum, kalau iltafataan yasari dia nangis? Oh, iku ngene nak ndelok kanan dene eling anak putune sing swarga, dene senyum. Tapi nak ndelok kirine eling anak putune sing neraka dene nangis. Coba. Artinya Nabi Adam ora tau bahagia. Ambek umpama dekne ora di hiburan nafsu, gak di hiburan dunya gak tau bahagia. Jenenge seorang mbah, seorang bapak, orang arah bahagia delok anak putune mlebu neraka. Nabi Muhammad sing ngoten. Kanjeng Nabi ngendikane pangeran, wala sofa yu'ti rabbuka fatardo. Tuhan pasti mengkasih kamu Muhammad hadiah dan kamu pasti puas. Kanjeng Nabi diangkat jadi sayyidul awwalin wal akhirin, nabi terbaik, orang paling abdul. Wah, gelare entek ngamek. Tetep ngenek. Gelar entek ngamek Nabi tetep eling. Ya Rabbi la urdi wa wahidun min ummati finnar. Kula saged ridho, saged puas sepundi wong tetep mawon umatku sampeyan mlebu ana sing mlebu napa? Coba saya saja yang tidak sehebat Nabi sing ngawur, kula wis ngawur. Misale kula iso mangan waran, iso nyate. Eling rugen ngenuk yo paham. Padahal ati kula wis atos yo paham. Lho bayangno Nabi Muhammad misale ning swarga, ala iliyin. Ngerti umate do duwingkluk ning neraka guwosong. Wis ngono ngakoni nek dekne nabine karuan wong liya gak panik iki panik, paham ya. Semane perkara kan sing mlebu neraka penggemar mari Nabi tersiksa kan. Akhirnya Nabi ra sida mlebu swarga, mpun Gusti ra sida swarga riyin, men sujud e. Kepen nyapati pane niku wau. Golekane wangel mergo mlebu neraka blek. Mergo Kanjeng Nabi ketika dengan segala gelarnya, dengan segala keistimewaannya nyatane ya Rabbi la urdi wa wasidun ummati fin. Kula tetep boten rido. Asal wa wahidun ummati finnar, asal satu dari umatku. Jadi ku umatul ijabah sing bersyahadat masuk. Nah, lah terus wonten cerita niki, sehingga siapapun yang pernah bersyahadat, apapun kelakuannya tetep sok ben akhire mlebu swarga. Nah, itu cara kiase ngeten nggih. Misale wong nakal terus tapi maca syahadat lho. Tetep nakale 80 tahun. Artinya pangeran misalnya nyiksa ning neraka 80 tahun wis impas. Sementara akhirat abadal ada. Begitu juga misalnya ke soleh maksimal kan 80 tahun. Kenapa surga abadal abad? Karena ketika kita soleh sekarang tetap berkomitmen selagi saya masih hidup tetap berjasa. Dan niat ini yang abad. Paham ya? Paham ini makanya dibutuhkan kias untuk memahami hadis dibutuhkan apa? Kias. Kias itu logika ulama. Orang logika, logika ya repot. Awur-awuran kayak logikanya Nabi Musa itu ya awur-awuran. Tapi ya penting ana ngawurin Nabi Musa ben dadi ilmiah. Dadi napa? Nabi Musa pertama ning alam roh. Ngene iku teng cerita Mi'raj. Jadi Nabi Musa sendiri pernah ngalam Mi'raj kayak Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia dengan Nabi Adam kan sekian ribu generasi, sekian ribu tahun. Walhasil dia ning alam roh pertama ketemu Nabi Adam. Pertama mensomasi itu. Ya Adam, anta abul basar. Dia jenengan pancen bapak manusia. Tapi gara-gara jenengan wong akhire ning donya ana sing neraka barang. Umpama jenengan ra salah ning swarga tak turun ning swarga santai-santai. Ora perlu ana neraka, ora perlu ana maksiat, ora perlu ana taat wong lahir wis ning apa? Jadi untuk mlebu swarga gak usah repot-repot ana kaji, ana zakat, ana sedekah repot napa? Nah sing rugi ramen sabar terus repot, napa lare napa? Ya masuk akal, Gu. Nabi Musa kok wong sekuler saiki, masuk akal oleh gugat. Piye wae ana wong buta taat, buta maksiat mergo ning dunya. Lah gara-gara ning dunya salah itu apa? Nabi Adam. Gugat pertama ning alam roh gugat bapake. Mulane wong Israel kok gak dlosek kok wong nabine dlosek. Mau ketemu bapak orang-orang ta apa ora? Ning riwayat langsung gugat. Lagi napa? Langsung gugat. Makanya ini kalau cerita, itu memang tradisi yang salah tapi baik diutarakan karena nanti menjadi hikayah ilmiah. Nabi Adam jawab piye? Nabi Adam tenang. Sa, kowe roh babe aku salah mangan wit kuldi. Wong aku tau minceng ning Loh Mahfuz. Kesalahanku ditulis durunge aku ngakoni. Jadi 2000 tahun durunge aku ngakoni sono catetan. Berarti sing asal usule sapa tak? Ya segere pangeran kan. Bukan pangeran kok. Ternyata Nabi Adam sebelum salah Allah wis pirsa, bahkan sedurunge gawe Adam Allah wis pirsa nak calon ape salah. Jadi dalam desain cara wong UGM. Apa desain UGM, apa desain apa? Merapi. Iku wis didesain ngono dhisik ana meletus barang. Oh desaine awale wis ngono. Lho menungso salah iku rak sedurunge ana rak Allah wis pirsa nek iki calon salah. Skenario ngene. Ya coba kena. Allah iku gawe Nabi Muhammad, sedurunge gawe Nabi Adam secara roh. 2000 tahun sedurunge Nabi Adam wis gawe Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ditakdir lahir kok rahime anak turune Nabi. Lah skenario iku kabeh rak kudu desaine desain ning donya. Ana kawin, ana hubungan intim terus duwe anak. Iku kan gak skenario swarga, ora skenario napa? Nah ngono Nabi Adam digawe salah diusir saka swarga skenario besar. Ya iku kok lahire nabi-nabi ku lewat ngono iku mau ana hubungan intim macam-macam dan itu mesti desain dunia. Lah syaratnya ning donya kudu Nabi Adam metu. Lah Nabi Adam yang menuso, nak Allah ya goblok. Lah misale metu lawaran tanpa dene salam kira gelem ning swarga enak. Paham ki? Mengko Nabi Adam juga salah apa Gusti saya kok dikeluarkan? Salah repot. Wong swarga enak ujung-ujung kan malah ya mesti ra gelem to. Kowe lho numpak mobile wong numpang lah lho, ujung-ujung diusir ning dalan. Medhus, salah saya apa? Tetep protes. Padahal tanpa salah lah, tak diusir wong numpang kok, Pak. Lho Adam tanpa salah lah, kok swarga diusir ayo sah wong trimo num. Tapi wong tetep ra trimo. Coba Gusti jelaskan yang jelas salahnya apa? Main usir saja kan mesti ngoten. Lho kene iki. Kaya kowe ora menuso wae paham. Akhirnya ya didesain ana salah. Tapi biar ekstrem teman-teman wong nabi nek salah selingkuh kan gak mantus ora ono sing diselingkuhi pisan pas iku. Dadi salah ya mau cukup mangan wit apa? Oh. Ya, tapi dasar cerita, tapi wong nabi tetep maksum. Itu gara-gara digodho Hawa. Ya, Hawa ya pinter. Wong pangeran gawe wit swarga ribuan. Lha sing ora oleh kok mesti Pak. Nah, pangeran tenan iki penasaran. Jare Hawa. Pak, pangeran tak angen-angen ra menisan. Wong kabeh halal nek sitok dilarang. Wong Rahman kok gak menisan. Wong sitok dilarang. Oh, ngekeki kok gak napa? Gak menisan. Akhirnya setan godho. Lah sing mari pangeran tersinggung asline godanane setan. Ngene lho, Dam. Wit sitok iku wit andalane pangeran. Dekne iku dadi pangeran abadi mergo wit iku. Dadi nek kowe mangan wit iku kowe ya abadi. Malah diarani sajaratul khuldi, wit keaba. Mulane Allah keliru Nabi Adam asline ra mangane. Dekne terbujuk mbek rayuane setan tentang ingin abadi. Ane semenjak itu sapa wonge sing kepengin abadi disalahno pangeran. Kaya kasus Bal'am walakinahu akhlada ilal ardi, merasa atas. Adam akhirnya ngicipi. Orang nganti mangan ngicipi. Terus kasusnya untuk diusir. Tapi kasus itu ngendikane Nabi Adam teng Lauh Mahfuz itu 2000 tahun sudah ditulis akan terjadi demi. Mulane ketika digugat Nabi Musa gara-gara kowe wong ning donya terus repot kabeh. Dari Nabi Adam, "Pak, aku tahu roh Lauh Mahfuz. Ditulis salahku wis ditulis sedurunge 2000 tahun." Wonten sing darani 40 tahun padha wae 40 tahun 2000 tahun pasti ora ono kalender kok repot. Aneh kok takok aneh-aneh. Ini pasti ku ora ono kalender ora. Ora perlu ono perbedaan dina Arafah Idul Adha. Cek riwayat 40 tahun cek 2000. Oh, kudu gali discovery, nak ngomong ngawur-awuran. Nah, supaya ora iso diteliti muni 2 juta napa? Tahun, kok repot. Nak 1800 Jawa ambek Lampung tunggal. Gara-gara Krakatau meletus dadi bisa. Sumatera ambek Jawa dhek masuk akal. Itu malah blodok teorine. Kalimantan mbek Jawa dadi sitok. 2 juta tahun ya. Sing ora iso opo. Wah, nek iso dibuktekno terus milih sing waduh, milih sing napa? Itu gale wong nak cerita kan wonten niku, anggere nak nang kono iku ngene, nak nang kono ngene, pokoke sing waduh. Sing ora iso dibuk. Mulane dukun sing mandi sing ado, mergo ora iso dibuk. Parek tanggane roh mlebu. Konangan, napa? Payah. Jadi penting ya. Ini kalau kembali lagi ke Rasul. Jadi sebetulnya dengan modal tauhid yang hak, yang tidak pernah dibatalkan. Yang penting nggak pernah nopo dibatalkan. Tauhid yang nggak pernah batal itu caranya macam-macam. Nak sama komen jenengan-jenengan sebagai orang kebanyakan, itu paling enak, paling instrumen nafsu itu turuti. Asal yang tidak maksiat. Misalnya zaman kepenting mall, ya ning mall saja. Kalau pengen marung, marung saja. Aku pengen guyon, guyon saja. Yang penting tidak maksiat. Dan itu yang diperintahkan oleh pengarang Hikam. Hikam itu kitab tasawuf, tapi beliau memberi solusi begini. Nafsuka matiyatuka farhubbiha. Nafsum, hawa nafsum itu menjadi kendaraan kamu ilallah. Maka jaga yang baik, farhubbiha, maka jaga yang baik. Jadi tadi, misalnya kula lesu, kepengen mangan. Kepengen mangan itu nafsu. Ya, kepengen mangan itu apa? Nafsu. Ketika saya mendapat makanan, karena saya ini orang syariat, ya Allah, alhamdulillah saya bisa makan. Dan nikmat tertinggi dalam kehidupan saya adalah bisa makan. Karena ini menjaga nyawa saya. Dan selagi ada nyawa saya, untuk saya buat bersaksi kepada engkau. Itu berarti nafsu, sing dikombinasekno kalian apa syariat. Misalnya saya, kamu senang perempuan, kita nikah. Setelah nikah punya syahwat, bersenggama hubungan intim, ya Allah, dengan demikian akan lahir umat Nabi kamu. Saya termasuk memberi kontribusi memperbanyak umat Nabi. Jika ketika kita mati memberi kontribusi karena anak kita nanti seorang muslim, nanti cucu kita juga seorang muslim. Wes kita iso nuruti nafsu rupa-rupane hubungan intim, plus ikut membantu memberi kontribusi taksiru umatin Nabi, memperbanyak umatnya napa? Wah, kaza. Begitu juga ke ambisi dari kiai itu ya apik tukaran sithik-sithik apik. Mergo sing dalam PNS wis akeh. Kiai itu dono rebutan ben kesane menarik. Dia nafsu, saling mensikut itu dia nafsu. Tapi kompetisi kiai kan kompetisi kesalehan itu bagus. Mergo wong nak mundur kabeh ora dadi imam masjid, masjid macet tenan. Senajan kok dimami kiai paling mlebu amen khotbah, ora masalah, sing penting ora sing khotbah. Sing penting ora sing napa? Khotbah. Yang khotib-khotib sering sowan kula. Gus kula niku khotib mboten pantes khotbah jenengan. Ora usah aku ora ngrungokno, penting kowe rukun syarate. Rukun syarate rungokno. Kowe takok ngono iku malah GR, sing ngrungokno khotbah ya sapa. Dene sopan. Tak ngerangen kula ora sopan Gus, kok khotbah jenengan. Jenengan dadi khotib ora gelem deh. Ora usah GR, aku ora ngrungokno tenang. Sementing rukun syarate waca nang bar nang kowe ta. Wae ke PDW aku ora ngrungokno kok ora anak Jumatan guring ge. Aku nak Jumatan. Wong awam wajib Jumatan awal ngamale iku tok, Bang. Nah wong alim sunatan buri, sakake khotibe, Bang. Lagi Jumatan terus rugen pas khotbah ya mriyang. Lah mriyang wong ora apik, paham. Di wong alim kesunatane go guri, ben sing khotbah ora mriyang. Jadi iso mlepuk itu napa? Enggak apa-apa. Nafsu ini penting. Makanya terus istilah Quran wonten fastabiqul khair. Orang harus berlomba dalam kebaikan. Ya meskipun dalam lomba itu mungkin nanti ada hasud, ada dengki, ada iri, itu ya sunnah manusia. Dan itu ngendikane pangeran wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Sifat dengki itu dicabut nanti setelah di surga. Jadi kiai sing tukaran, wali sing tukaran, niku padha mlebu swargane. Lah sifat dengkine sampeyan dicabut coba. Saiki jadi baro mbek pengiran. Mergo go lelucon ana kompetisi. Lho, muga ora ana kompetisi istighosah gak menjamur. Justru ana kompetisi di mana-mana ada. Jadi kompetisi kebaikan ya penting, dengki tapi penting. Kulo lah siap lho, misalnya sampean dengki aku saingi maca mesin enggak apa-apa, kompetisi, paham nggih. Cuma blogger ta ora kan iku. Paham ta ora kan iku tak maksudnya. Nah, istighosah kan gampang, lapate tertentu terus bar kok waca bar. Nyanyi ngalim mu angel. Butuh apal Quran, apal hadis pusing. Mulane kula pesaingnya ndak banyak. Kompetitornya ndak banyak. Mergo syaratnya akeh, napa? Syaratnya napa? Syarat itu luwih ringan, luwih napa? Tapi ndak apa-apa, kalau ingin persaingan ndak apa-apa, fair, napa? Dan itu ndak masalah. Paham ya, ini ben sampean pokoke kula suwun ya, syukur itu jan. Begitu juga ada hikayat. Kanjeng Nabi ku nak salat, niku nganti mlepoh sikile. Waromat qadamahu, sikile nganti asoh. Padahal dalam tradisi syariat itu tidak boleh ibadah yang sampai melukai diri sendiri. Ketika Nabi ditanya Aisyah, ya Rasulullah, kenapa engkau sampai demikian? Waqad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika ma ta'akhkhar. Allah sudah memaafkan kamu. Itu jawab Nabi, afala aku nu abdan sakur. Apa aku ora dadi kawula sing napa? Ini bapak kula nate cerita teng kula. Dan saya pernah, meskipun tidak sebanyak itu pernah, berkali-kali pernah. Kula nu nak hari-hari kados ini Arafah. Kula nu meskipun tidak haji, kalau musim haji itu belajar bab haji karena saya ulama. Jadi belajarnya ilmunya. Ya sama ibadah yang spesial. Begitu juga kalau hari apa, saya sesuaikan hari-hari yang ditentukan Tuhan. Kalau kados ini dina Arafah. Kula maca donga wukuf Arafah niku mulai dongane Sayyid Ali Zainal Abidin sampai dongane wali-wali riyen, sampai ilmiahnya. Misalnya ilmiahnya itu yang menyangkut masalah ba'da zawal atau qabla zawal, termasuk khilaf-khilaf yang paling ekstrem sekalipun kula belajar. Bapak nanti cerita ngeten. Kalau Nabi tadi kan sampai melepoh sikile mergo kakean sujud. Nggih, terus ketika ditanya, afala aku nu abdan napa? Sakur. Apa aku ora kawula sujud. Bapak nanti cerita diceritani Mbah Dola. Mbah Dola itu gurunya Bapak. Diceritani guru-gurunya, ini sanadnya dari guru. Ada seorang wali itu lapar itu lesu. Dasar wali kan, pikirannya ora golek utangan, paham ya? Jadi bedane wali be ora ben ora kan, bedane wali be ora. Jadi lesu itu pikirannya gak golek apa? Gusti, lesu kok urusane peteng lho Gusti. Nek roh kula ayo ora lesu, wong roh ora buta sate, ora buta mangan. Pak hasil dia mutus sholat. Allahu Akbar sholat. Lu asik dia sholat. Kasil dia sholat rong rakaat kasil. Sumpah nang Gusti lho kula lesu kok iso sholat rong rakaat. Wah, dia ini ceria banget syukur. Saking syukur demi syukur kula Gusti iso sholat rong rakaat, kula tambahi meneh sholat rong rakaat. Bareng iso patang rakaat syukur. Gusti lho kula lesu kok iso sholat patang tambahi nang nganti 6. Lho akhire nganti 1000 rakaat. Nyukuri sing rakaat pertama itu. Nyukuri rong rakaat pertama nganti akhirnya terhitung 1000. Dan itu semuanya berangkat dari isek. Isek itu bronto, ora berangkat ke Kok napa awawan kan kok budget ya, kok target ya. Mergo kon maca sakmene, arah sakmene kan gak mandi, wedi ra mandi. Jadi ora ono iseke, mergo golek mandi niku paham ya. Iku sesat aliran ngono napa? Wong pangeran jadi target-target. Wong ijazahe lek lho ping 1000 Gus arah 1000 gak mandi. Pangeran bocah transak. Terus ora ono susuk barang. Di pangeran nang ngekeki nikmat. Wong macam mau 700 ra sida tak kei penuh. Susuk. Repot. Oh, tetep. Ora oleh. Ukuran mangko lele wae iku mukhlison biha qalbu ikhlas ta ora kok jumlahe, Pak. Ora ana nek hadis jumlahe. Sing ana mukhlison biha qalbu, mustaiqinan biha qalbu. Ukurane ikhlas utawa yakin ora kok napa? Jumlah niku. Kula nu nate nglampahi ngoten. Saya itu pernah ingin duha, hanya 2 rakaat. Nggih pas poso. Kados wingi nggih kula pas poso. Ben. Nggih kula angen-angen Gusti zaman akhir kok ana wong kok seneng duha ya aneh. Umum wong seneng ning klub, seneng delok TV, seneng ya seneng dunia. Jenengan ku ya aneh. Zaman akhir kok ana wong seneng salat aja. Tak syukuri ya pembahasan. Kula yo duwe nafsu ya can nom yo nafsu kok iso dihobi salat Gusti tak syukurane malah. Yo nganti beberapa rakaat nganti lali. Meskipun tidak sampai 1000 itu ekstrim. Tapi paling tidak kula niku wis duwe khas ulama ngoten. Maksudnya sing penting beda mek jenengan. Jadi kula nate ngalami beberapa kali ngoten. Wis duwe khas napa? Ulama. Dan itu saya syukur. Atus kula ning zaman akhir wong mulang kok seneng itu apa? Kula syukur malah kula nak mulang ya Gusti. Zaman akhir umume wong gak seneng. Jadi keynote speaker atau dadi tutor kan seneng wong opahe jelas. Opahe apa? Lah mulang rugen ra jelas opahe kok seneng nak ra buta makhluk aneh lho. Buta keajaiban, Pak. Akhirnya keajaiban kula syukuri, akhirnya mulang terus berkali-kali. Mane kula nak cerita santri kula tentang omah kula omong. Wong nak kaya aku saleh terus ra tau prei. Mergo aku nak ning Yogya ngajine kangkang ning Narukan prei, tapi ning Yogya kula ngaji, kok Yogya prei yo ngaji ning Bojonegoro. Jadi tetep aku ora tau prei. Sing kula kiai gak tau napa? Prei. Jale kula mulang teng Sarang, prei teng Yogya. Teng Yogya prei mulang teng Sarang kan kula mulang terus. Nah sampean kan kadang umat apike, umat ora apike kan iku umat-umatan, tapi lumayan maksudnya. Mbok ditapaati, Pak. Kok Kanjeng Nabi nak ambek panis ning neraka pusing. Wala sofa yu'tika rabbuka napa? Maksudnya tetap tak kei hadiah dan kamu pasti puas. Tatar do mongko seneng sira puas sira. Nabi. La ardo wa wahidun min ummati finnar. Saya tidak akan puas asal satu dari umatku yang pernah bersyahadat finnar. Nah, dari riwayat ini kemudian Nabi dikei hak syafaat. Ini rumono. Tapi apa-apa ora ono gratisan. Kanjeng Nabi dikei hak syafaat tapi syaratnya kudu sering tahajud. Mulane kabeh ulama ijma' tahajud fi haqqi Rasulillah itu wajib. Paham ya? Fi haqqi Rasulillah napa? Wajib. Mulane tengene Quran sampean mungkin delok teng tafsir-tafsir wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Nafilatan teng mriku artine faridotan nafilatan lak. Sebagai fardu yang lebih pada kamu. Umat kamu tidak wajib tahajud tapi kamu wajib. Asa ayyab ata karabbuka maqamam mahmuda. Dengan kamu tahajud nanti kamu dapat hak maqamam mahmuda. Ini ku hak mensafaati umat sinten? Jika yang pantes sing gento-gento iku, sing gento-gento niku sing modal sahadat, kesolehane iku diwakili Kanjeng Nabi. Tapi ya tetep dobong sik lho. Resikone kan apa dobong. Lah kula niku ora pati karep lho, ketok repot. Mulane kula nu seneng mlebu swarga langsung ora krana wedi neraka. Pati Kanjeng Nabi golek-golekan. Nurut golek umat. Wah, nek wis kelip-kelip angel golekane. Lho keriyen, lho desain ora masar kan ngoten. Yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'anuhum baina aydihim wa bi aymanihim. Wong mukmin sing waras-waras ku wajahe den nur, tangane den nur, kabeh den nur. Iku golekane gampang. Lah malaikat itu cara evakuasi ngoten cepet. Agar wong nure penuh langsung mlebu swarga, iki kelas A mesti. Jadi malaikat oleh identifikasi cepet. Oleh identifikasi napa? Cepet. Wong agar raine den nur, tangane den nur jatah dhuwur hisab. Nak rodok bler-bler kok rugen. Wah, bler. Lah iku ana wong mukmin sing nure mok qadruan minatil khinsir. Nure mok kelip-kelip ning gigi. Waduh, malik wah malah digas iki. Wah, nanti dulu stop. Lah ngene iki sing ngel-ngelo Kanjeng Nabi. Wonge ribuan jumlah mayoritas nure pas kelip, bukan kangelan. Golek ini napa? Kang. Lah karena dia nurnya sedikit kan akeh ora nure, kegaruk ning neraka. Juga mek malaikat dikira ahli napa? Neraka, kegaruk. Ya mlebu neraka tenan. Ya iku ngel-ngelo sinten? Dadi jeng ben sampean tak critani ben roh sampean iki sing versi riwayat, sing ora tebak-tebakan, sing versi napa? Riwayat. Allah menyelesaikan hisab itu bikot grinis sinahari, hanya setengah hari. Jadi kemana hisab misalnya dimulai jam 09.00, jam 2 wis bar. Mau setengah hari. Lah sampean kok takok, kenapa cepet? Ngene pangeran lu, kenapa kok bisa cepet? Yu'raful mujrimuna bisimahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Jadi pangeran itu nganggo model identifikasi. Orang-orang pendosa itu bisa dilihat dari baduke. Jadi ku wong sing mati elek, iku yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Jadi sing raine elek weteng jelas langsung neraka. Jadi cukup nganggo identifikasi mong, sing taswaddu napa? Wujuh. Sing tabyaddu wujuh wajah penuh swarga dhuwur kita. Sing remang-remang cek dhisik, tapi kan jelas dipisah sih. Pokoke sing ora ana nure neraka. Sing ana nure sithik-sithik jamak tengen sik, ashabil yamin sik. Engko ashabil yamin ana sing mukarrabun, sing papan atas wau, sing ana sing wau, sing kelip-kelip wau. Lah iku sing ngel-ngelo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat kok ngel-ngelo nabine dosa napa mboten? Dosa. Mane kula termasuk semangat hafal Quran ngoten. Wong nak hafal Quran nyafaati wong 8. Mane kanca-kanca kula Gus jimen kula syafaati. Gak aku wong 8 maksud ngene lho, nak aku nakal. Nakalku mati wong 7, aku dhewe cek 7 kok. Lah nakalku padha karo wong 2, aku cek 6. Ora aku dhewe aku cadangan. Jadi aku duwe nakal ganti dobel 8, paham lho napa? Lha nek ora oleh niru aku ora oleh, aku dicadangan, ben napa? Lho bojo kula nu pertama rabi kula ora hafal Quran, akhir ngapal dhewe. Aku mau ngapati kowe, aku ya butuh cadangan. Nek pengen ya. Nek iku pengen ngapal dhewe. Lho niku men nek kabeh kula setor kula nganti hafal. Anak kula tak omong iki, ben ampun balik kula. Nek ngapal dhewe dadi kabeh duwe cadangan. Ora usah eling umat kesuwen repot. Kok penak dene sing blotok sing kangelan. Jadi cadangan 8, nak nakal tuh padha mek wong sitok ijek 7. Nak 2 bleke nemen kaya wong 2 ijek 6. Ya, wis akeh to. Mungkin niat kula sae gak ngel-ngelo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Modal pidato bolan-bolan. Selawat salam kagem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tengke-tengke syafaate sing sinten? Ya. Ajane pasti kan ingkang kita ngel-ngelaken. Ana dibaca ora repot. Lho fer, ini padha fere. Semua riwayat syafaat itu ngel-ngelo Kanjeng. Lho munggo sing bahasane ngono ora diamuk wong akeh to. Padahal hakikate ngono, paham? Iwak tunggale kowe aja bodho. Iki tak dihalusno, kamu harus banyak belajar. Ajane padha wae sitok bedane sengak ambek ora kan padha wae. Kowe bodho, sing sitok dihalusno, kamu harus banyak. Ya padha wae asline bodho. Kanjeng Nabi ingkang kita tenggo-tenggo syafaat. Padha karo ingkang kula ten goleki kita zaman. Wah, payah. Mbok nang ngandel kula pun ado istighfar. Istighfar ben swargane ra ngel-ngelo sinten. Mbok nang ngandel kula. Lho nek wong iki malah lumayan digo dolanan pangeran malah enak iki. Sing terakhir mlebu swarga malah hiburane pangeran. Digo dolanan sinten? Ora apa-apa iki karepe pangeran dhewe. Kelasnya malah guyonan ben apa? Pangeran sing terakhir niku lho. Atas taji ubi wa anta rabbul alamin. Ora aku ora ngenyek kowe, saking aku pangeran apa wae kuat. Pangerane maksud ini. Ora aku ora ngenyek kowe, walakin alama asau qadir aku pangeran, piye wae kuat iso. Repot. Lah misale wong iku ngomong tengah pisan, ora dhisik-dhisik. Ayo malah bar. Malah rabar-bar terus. Paham, jadi ngaji ini anggap aja ngaji syukur. Jadi ben sampean ngerti kan. Wong alim guyu wae di sanad. Jadi ini sanate sahih. Bukhari Muslim takon ulama sak donya, kitab paling napa? Ternyata ana riwayat guyu. Iku luwih apik timbang riwayat ngenes, paham ya? Ngenes itu dekati kunut, kunut min rahmatillah, putus asa sang rahmate Allah. Dan itu bahaya. Pangeran ngekeki coba nopo? Misalnya orang nyaman di seputar Merapi itu puluhan tahun, bahkan bergenerasi-generasi. Tapi dicoba sak wulan gedere kan? Ora tahu. Ndak bisa, Tuhan tetap yang terbaik. Artinya yang terbaik itu tetap ngekeki musibah itu qadrun yasirun, tetap kadar terkecil. Kita ngalami musibah tetap kadar terkecil. Kemudian kita gampang syukur. Gampang syukur artinya nggih ngoten. Cara teng hikam niku, ketika Allah memberi yang kamu minta, itu menunjukkan birrul, kebaikannya. Ketika Allah memaksa kamu dan kamu menerima yang tidak kamu inginkan, menunjukkan kedikdayaannya. Dan kamu sebagai hambanya kenal Tuhan dengan dua sisi itu harusnya tetap syukur. Fasikulun muta'arifun ilaika. Dalam semua sisi yang ditentukan Tuhan, Tuhan ingin kamu kenal. Baik birrohu wa qahrohu. Kamu kenal kebaikannya maupun kedikdayaan. Dan kenal Tuhan sesuatu yang baik karena nanti digajar pengen. Jadi kula, umpama sampean sampean kuwabe sing ngaji aku ora seneng aku kabeh, ora orang-orang lho, akon. Naudzubillah nang ngono. Bersumpah, tidak akan. Karena saya sudah kenal Tuhan, Gusti kula asal kula seneng jenengan udah ada masalah di dunia ini tidak ada. Lho kula nak donga teng pangeran apa? Ya Allah, saya ini jenengan takdir punya pengaruh, tapi tanamkan di hati saya bahwa yang terpenting itu engkau. Mereka itu makhluk dari artinya semua. Mereka juga bingung ngurusi urusannya sendiri kok. Lagi pula mereka seneng saya itu ya karena engkau kasih seneng. Cuma kula ora kok istijenar Gusti ngono. Dadi yo nganggo syariat sithik-sithik. Masih dijelas sawurah-wurah. Paling songo, kowe gawe ajaran goblok. Wong kok kon sujud, jarene ngepenak ning donya aku daging-daging dadi batang ora ono gunane. Lah setine ra ilang wong wis jan. Pusing wali songo jawab apa? Wong edan waras. Uteke napa? Waras. Tapi edan. Ane terus wonten aliran wahdatul wujud divonis murtad. Secara syariat. Soal baini wa bainallah wa wa napa? Mergo tengene hadis qudsi ki wonten cerita ngeten. Ini cerita hadis qudsi ya ono lucu. Wonten tiyang niku kakak beradik. Sitok iku ahli syariat, amen ibadah. Mergo kepen mlebu swarga. Sing sitok iku ibadahe pas-pasan, ya mau salat fardu ngono tok. Salat fardu terus terangane turu. Nak turu pas molet muni apa ngono tok. Ya modal molet tok. Tapi sing dadi ajaib ngene. Kanjeng Nabi ini sering dawuh, besok iku ana wong sing min ahli jannah. Suatu saat orang itu lewat dari Kanjeng Nabi, wong iku lho min ahli jannah. Sahabat sing biasa-biasa gak terima. Nganti turu ning omahe dekne nganti 3 dina iku senengane mau ibadah fardu sunat ora gelem tahajud ya ora. Pokoke modal nak turu molet muni Allah tok. Ya ngono. Akhirnya si sahabat yang neliti iku janggal. Aku takok. Koyok kowe ra ngamal sing spesial kok. Ahli jannah iku piye? Ya ngamal ku ya ngono tok salat fardu. Lah kok jare Kanjeng Nabi ki ahli swarga. Ya atiku ora mikir apa-apa. Pokoke ning dunya kabeh kersane pangeran aku gak tau mikir apa-apa. Ya iku sing dadekne ki ahli swarga, mergo ora mikir apa-apa. Kalau kita ibadah kan kadang menuju swarga, wedi neraka, kepengen tolak balak, kepengen jadi rezeki, kok ibadah kadang transaksi. Kalau hasil kayak mitra tuh gagal. Tuhan dengan kita kayak mitra apa? Pangeran jadi pangeran tanpa kita kok ujuk-ujuk kita buat transaksi. Wonten riwayat malih niki cerita tentang kitab, ada seorang wali dia kena musibah. Barang kena musibah dia sakit beberapa tahun, dia tergeletak di tempat tidur. Ono ulama syariat kancane. Ndonga, ya Allah, ini orang soleh, kenapa engkau coba sakit beberapa tahun? Dia ini mripak hadaqatul aini, matanya ini sudah meleleh sampai mriki. Wah sudah tidak karu-karuan, fisiknya itu sudah tidak karuan. Bahkan ning turunane niku mun disukani golongan kangge buang air napa? Besar, buang kotoran. Dia tidak bisa apa-apa. Ketika dia sudah tidak sadar, ada yang nilai indah itu tidak sadar, sudah ekstrim. Tapi pas didongakno kancane sing wali syariat sing ulama syariat malah dene krungu. Kulo tak kenang ceritanya. Man hadzal sujudi alladzi yaqulu baini wa baina rabbi. Sapa wong luwian sing ngalang-alangi aku mbek pangeranku. Dadi aku wong luwian. Kuduli wong napa? Wong luwian. Wong aku mbek aku ora tenan nek sing maringi musibah ngene iku apa langsung. Aku untuk nikmat sing maringi ya langsung. Kalau pihak ketiga luwian iku sapa lho. Ya mane wong aku sing untuk musibah nganggep pangeran baik-baik saja kok dekne ribet jadi dianggep wong napa? Wong luwian. Man hadzal fuduli sapa wong luwian lho. Yaqulu baini wa baina rabbi sing menghalang-halangi hubunganku mbek pangeran. Itu kan luar biasa. Orang itu harus makanya kayak saya melihat sampean, melihat yang senang saya itu harus begitu. Ketika banyak yang ngaji kita, sebenarnya Allah menghendaki ada yang ngaji. Toh mereka ngaji karena cinta Allah, cinta Quran. Lah cuma orang sing paham, gelem ra gelem lewat aku kan ngono. Asline sampean kan sing senengi Quran, ndak saya. Cuma sing paham aku akhirnya gelem ra gelem ngaji. Mbah tumben wis rival ya ora roh. Tapi abot ya. Itu udah masalah. Tapi kita melihatnya harus dari Allah dulu. Ini kersane Allah, masya Allahu kana malam yasa lam yasa. Sehingga yang ada sekarang ini tidak menjadi hijab. Jangan dibalik. Wah, ngaji akeh berarti ngaji kowe enak. Saya nak diterusno kan. Padahal nak diterusno ngono kan nak teori sosial kalau diterusno yang menisan toh. Ngaji aku akeh berarti ngaji enak. Nak diterusno berarti ngaji bodho-bodho, wong dibodohi kok gelem kan ya padha nak diterusno ilmu sosial kan begitu. Mergo nak urusan enak iku enak-enakan kaya iya kaya dinina bubuk kan. Mulane wonten diskusi ngaten kula setuju teng ana wong ndek pacar wayu. Sing lanang welek merongos, welek keriting, welek merongos. Aku alhamdulillah merongos elek ngene bojoku kok ayu pacarku kok ayu. Iya kowe kudu syukur tenan. Tapi ana satu hal piye? Pacaran wong edian. Ora mungkin wong nek ora kelainan gelem mbek kowe. Salen dadi bojoku salen. Butuh orang kelainan sing tetep seneng mbek. Paham ya? Dan ini kalau cerita. Jadi orang itu tadi dia fattaquha la'allakum tashkurun. Orang kalau tauhidnya tinggi, itu pasti mudah nopo syukur. Karena dengan tauhid yang tinggi, dengan takwa yang tinggi, misalnya kita tidak punya banyak harta, berarti tidak banyak salah dalam harta. Tidak punya banyak kekuasaan, berarti kita tidak akan salah dalam hal kekuasaan. Tidak punya pengaruh banyak, berarti kita tidak akan salah dalam hal pengaruh. Dengan demikian ya sudah kita takwa. Kalau takwa mesti la'allakum napa? Lewat ngaji niku kok suwun tenan. Wae sama nak seneng kula nomor 1 jaga syukur sampai ila yaumil qiyamah. Termasuk misalnya di detik-detik akhir kita ketemu Allah sampai pikiran Gusti kula sing neraka tak swarga apa. Tidak ada di riwayat hadis mengajarkan kalau orang mau mati kon mikir ning swarga atau ning neraka. Tapi mangkana akhiru kalami Allah dakhalal jannah. Kon muni Allah Allah tok. Artinya Allah Allah itu gini. Gusti zaman ning donya sing nentokno nasib kula nggih jenengan, zaman teng akhirat nggih napa? Tetep mawon teng donya nggih pangerane jenengan, teng akhirat nggih jenengan. Cuma kadang setan kan bisi. Ya tapi masalahnya kayak mlebu neraka ta ora. Akhirnya kan tetep bengok-bengok urusan nasibnya dia, urusan nasibnya. Padahal nasibnya dia kalau diangen-angen lagi kan nasib kula toh terserah jenengan Allah, Allah malah. Sehingga ketika Allah Allah itu dianggap landasan tahu. Jangan sampai kita meragukan Allah ngekei rahmat ta ora, terus dadekno suudzon ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu bahaya, nggih. Mulane ketika Nabi la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuqinu dzanna billah. Jangan sampai seseorang itu mati kecuali dalam keadaan husnudzon, merasa nyaman, merasa yakin dengan rahmatnya Allah. Pun terus niki hadis Muslim dengan sedalamane bahwa sirri nggih, kunci dari hadis ini adalah tabarakalladzi nadzani minki laqad a'tani lase'an ma a'tau ahadan minal awwalin wal.